wayang Purwa. Sinten to ingkang hangrenggan Praja Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa. Sinten to ingkang katemben marapta ingkang Raka Indrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Tanubi satria kang pinunjul panenggak Pandhawa Raden Harya Werkudaya ya Werkudara Bimasena ya Baratasena. Sinten to ingkang satria binagus saking Madukara kekasih Raden Arjuna wah Raden Permati mangkono pangudasmana ing diri. Dengan bahan repol-rekal. Jaluk dijaluk kono re. Jaluk ya le.
Oh iki aku Wis nganu Pak Di. orang ngarep Lagu siji ngono kok. rasane wis iso ngono lho maksudnya ngoten lho nyuwun sewu. Lho. Lah wong terima tak nanggone kene, nanggone terus lho ngatur ya bayang. Nggih. Iya. Dek nang balung nang ndi nang tumu to kae. Iya. Dadi aku Kau. nang Facebook. Balung nang ngendi ya? Pandukan to? Yo pandukan. Nah. Nanti komen yo gue tangan lho. Sing apa wis iso yo gue sakit. Sing kena sapa ngono. Tahu jadi tang telusuran. Iya iya. Tang telusur. Guru ngono kabar ning ndi ono digoleki ngono. Ah, bareng tak SMS ngono, laporan eko, laporan kono. Setelah ku WA nang karo Pak Eko jam setengah 1 jam 1. Aku buka nang Pak Eko. Wong tak kira Pak Eko suruh jadi ya melek ya nyambung nggih. Aku yo dhewe are. Weh, Iya pacar-pacar ya. Jadi aku pas nilai. Terus sebenarnya musuh kejati ya. nang selu bukan bukan. Bukan. Lah yo sambat koyo ngono aku ki piye yo sesuk. Wong aku rak yo ngono. Dilelai nang kono tak kon beduk. Dalam nang kono iki kon beduk yo mo, nyekel Ya jepong. kok sak rampung iki aja. Iya kita kedangan Jepang deh, Jepang gak mampu dijujutan terusan. Padahal penjahitongku ki roasted apik, tone apik, duwi apik. Jepongane kulo apik ya. Malah cekel ngene. Sireng. Nang kene genan ringi nang tumu kono apa kelapa? Nang Jepang mundur. Lah roasted wis maju rong kelas iki dilelai iki yo. apa? Dijaluk Duwe nang pikiran ngene, Mas. pakem nyekelku ku nang kene. Lah sing ngoten gede-gede kate-kate. Weh, tuh. Yo ngono kuwi cara gampangane di pengalaman kanggo awake. Nah, sakjane to, Mas. Pokoke moro nunggu aku kan tak kali. Iki ono lowongane bojo gelem kowe. Siap kok. Ngono ya, siap ya, apal. Malah nang kono melang jebure akeh Jepang karo ngaron gitu ya. Nek bengi diketroi mek jagoku. Karo sapa? Karo jagoku diketroi. Nah, Wong itu malas, wong itu laras. Wong Mas laras mikir ngono akeh ngono. Ngene iki berarti akhir mangkat untuk pelanti dan itu lambe pun akeh sing ngono tapi gaya memang tolak. Ya Mbak Yono ketua Karang Taruna lho. dan rombongan Jari Pak ini. Nato waktu mawon lah dek niki melu nabung. Bar Oh, iya, kok bener. bayaran dah. Aku ora ngerti lho kan ora hari Sing gaji. lucu nang ngene Mas Sunat. Ngomong karo Mas Dono hari. Ya pondasi tak saem. Ini lho Pak Ses lho Pondasi Mas. tak saem piye Ya, teke. fondasi SM ya. Duh, Koplang tak yo. tenang lo gak doblok, lo gak tau doblok ngomong iki tak yo. Barke pondasi tak saem. Kan ra gubuk ngomah. Oh, rekomendasi ya. Saem tekan iki mendeng kalen ya. Ra. Wih, pian aku langsung gede-gede aku iki malah HP aku yang ngono. Nggih. Lah wong kene iki akeh golek rah duit semono wae kangelan akeh ndelok ya apa wae rumah. Dhewe bengi kok ndak aku rene dino iki melu keprak patri ngene rene. Ampuh tenan yo aku. Iki rasa iki nak melu kufro, melu dalang sapa kok tak dino barang ngono ngono iki. Kono segoro iki. Den usul ngono. Dan usul ngono wae. Ku nang kono yo sak nyekole bisa diangger-angger nyekel nggon iki. Tak koplak. Bukan masalah apa. Terakhir wong itu cara gampangan saking pintere. Oh, saking pintere ning nabuk liwat. Gaya agak pinter ya. Ya sembarang tutukan baterai mutu 5 kono 6. Yo aku dhewe pribadi niku yo ora pinter yo ora iso. Dan ora iso iki kok ngereni malah gak. Daerah irong ngene kendang mari gebeh ya. Kuwi to nak jane nak Facebook ngene yo ngapa. Ning meneng. Yo nak Yo mending kita kok. Ben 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 nang ada muni kendang. ngapone kan meneng gak suarane tur gampangan ngono malah. Lah
teh aku goblok gak muni. Nah, iku laporan aku bar tak kono bar tak selehno. Sekarang kok selehno wil. Yo, lah piye? Ah, kok nesu-nesu ngamuk. Pokoke wae aku agak ngerti iki Mas Dono nesu. Wis-wisane kudune sutri ki ya laporan aku ya. Jadi arep apa kan? Jen di tokno kan asline lho. Gak ngerti aku iki. Oh, kuwi Wonge musuh-musuh. iku ngerti genti ngene terus to, ora ngene terus genti. Wah, asli ya. Padahal aku tanggal piro nih deh malu kris tak tekok aku gak ngerti urusane kuwi. Aku tekok dobel. Mati aku lah. Mati aku lah. Wah, job ono-ono tak tolaki. Wah, bareng karo Mas. Gara aku menak-menak iki tekok dobel. Cocok Mas ngejak kowe. Waduh iki Mas Dono ya kena aku kena. kena abe aku yo kena. Gak kowe tok, Bro. Tenan, aku karo kowe wong telu kena. Lah aku malah gak ngerti. Yo, lah piye? Tinggal weh. Mau main. Ya memang di antara mau jageman iki aku dodol karo Pak Bayu dikenelok. Oh, mau nak mau kerancap wah, ibu sih malah disengaki ngono. Karan dodol ki. Oh, kuwi lakon koyo ngene aku lek sik, Mas. Ya go ngono kuwi, Mas. Masalah mutil duit saweran kuwi ya. Ini wis mati wong. Sapa? Bung. Ning lon Mbah Bung ngetone aku. Kowe lek sik golek Dek koyo ngono. Aku pasti mah bener kowe. Lah pas ngutil aku roh, aku mbonang nang sandi betul tak dobak dhuwir. Karemu dhuwit wis tinggal dhewe ning. Ora iki ngomong ijal bareng sore iki ning kamar mandi aku ditelepon. Kirimi nang dulu ben dijak iki. Aku melu kowe iki wis perang-perang tahun tegel kan iki. Apa dibanting blas. Aku saiki mulai Mas. Aku telepon nang aku. Neng anu, Ning kae to. neng rodole. Gak tak jak terusan. Aku bengi mek ladekne jan aku. Dadak aku. Kae manutan jane kok, Pak. Asline. Jenenge sapa sampe dhisik tor-tor to. Mundur apa? Mundur. Ning sedene wong ngapura-ngapura telung sasi ketemu ning Juwangi. Gak tegel. Yo tak jak rombongan meneh juga. Tayo Ayo. wong lagi tayo. Nak bapak oga. Bapake malah ngarep sumber lawang Sing gede. ora tak gedeng ya. Bapak kan mendang Pak Dikai Bayang, Dikai Bayang Monarjo dhisik konetan. Oh, Kowe bareng ya. kok iso? Sawerane dijikiri marmi sing gedhe. Oh, Lah Pak lah muni lah coba nek enten sing matur ampun diselose. Mengko kula bingung gitu. Dadi saya gitu. Berarti sampai Inden Loran. Inden Loran bersawer-saweran. mulane kula niku dalam urusan Turnowi moh ya tekan saiki ya. Ya aku karo Mbah Bung ya kelas almarhum lho. Cuma goro-goro tukang gambang. Iya. Ya enek lah. Parti jaluke pada makwi jobone kon ngepas lah gambang gak digambangi. Lah Harjo almarhum kuwi gak teko goro-goro tak iso. Lho kok diaturane kabeh ora iso. Padahal iki jago ngene dhewe kon wis kondang-kondang kuwi muni ngono kene. Maksudnya jenengan piye Mbah pengarepe kan aku. Maksudnya jenengan materi pripun nyuwun sewu jenengan itu wong tuwa kek tulado kan. Yo aku golek diapurane kok kabeh ra iso nutuk kabeh. Wis saiki ngeten dan jenengan nyuwune njaluke piye? Gambange piye sih? Saiki golekno gambang seputu tak bayar ya. Langsung tak ngoten ya. Terus jenengan gak tak bayar tak bayar. Kan tak mau kebaku langsung meneng sama mayang. Lah yo kemaki aku wong tuwa kok kemaki tak pantan pisan. Wong kene iki wis dipeseni juragane wong kene gak kuwasa iki, Pak. Kaya kowe ngangkon aku kan kok yo kene kene wae gak tak ditambahi wong duwite ngepres tak mari. Lah muni ngono kira tak golek pas ya. Gak wong tak muni malah jenengan golek apa tak bayar tekan datane. Iki barang yo nang nggih iki kon rene ya ngono gak. Kanggo nang ndiki Citro. Bulannya Citro ya. Gimana dia anak nyaman dia. Yogo gitu. Yogo ini gak sah ngatur. Wong itu aku kan bukan itu. Yogo foto karawang.
Panjrah ingkang puspita harum kasilire samirana mri sekar kadung ngas kandanyo mawerarasara naning triya Iwang suksma mangadi inuwih mugi pinayuake marang panjenenganing ingsun nuwun mangke to mangke Koko Prabu Dwarawati ingkang katemben prapta ing rikalenggan samangke kang ngarai ing ngamarta ngaturaken pasedan prokrami mugi kunjuk wonten sandhaping padha-padha Koko Prabu Dwarawati kawula nuwun. Nuwun inggih Yai Sami Aji sampun pun Kakang tamu mugi ndadosaken bumbung penggalipun Kakang ing Dwarawati. Tan kantun pun Kakang ing Dwarawati ngaturaken salam tapi mugi kunjuk sandhaping padha-padha Yai Sami Aji. Nuwun inggih Koko Prabu Dwarawati sampun ngrai tampi mugi ndadosaken jimat paripih mewah ana Teguh Yuwana Basuki Koko Prabu tan kantun prayogaken angkin paduka lelenggahan kanthi syukur naning penggalih paduka Koko Prabu. Nuwun inggih Yai sampun mboten kirang prayogaken pun Kakang lelenggahan wonten ngarsa paduka Yai Sami Aji. Wah. Jeliteng Kresna kakangku. Pasaku katur Jeliteng Kresna kakangku. Iya, Yai Werkudara wis tak tampa Yai. Muga tumiba sapadha-padha lan uga enggal basukinipun Kakang enggal tampanana Yai Werkudara. Wah, iya. Wis tak tampa muga dadekake kekuatan yaiku pusaka puku Pancanakaku Jeliteng Kresna kakangku. Ya Werkudara. Penak anggonmu lungguh kang lagi ana ing praja ngamarta kene Jeliteng Kresna kakangku. Ya Werkudara. Ndak rasa wis kaya ora kurang kepenak anggenipun Kakang lelenggan to Yai. Koko Prabu kula penarayi ing Madukara ngaturaken pasedan prokrami mugi kunjuk sandhaping padha-padha Koko Prabu. Ya Yai Janaka wis tak tampa Yai. Muga ndadekake penggali marmanipun Kakang ing Dwarawati.
Lan ora liwat uga pun Kakang ngaturake pujuk basuki enggal tampana Yayi Janaka. Nuwun inggih Koko Prabu. Sampun kengrayi tampi mugi dadosaken kuncaraning wonten ing kasatriyan Madukara Koko Prabu, Koko Prabu. Koko Prabu kula pun Raden kula ngaturaken pembagi prankrami semanten ugi kula Koko Prabu pun sedaya ngaturaken pembagi prankrami. Wah, lah iya ya, Yayi kembar. Wis dak tampa Yayi, muga ndadekake bungah marang penggalipun Kakang Indrawati ora liwat enggal tampana puja basukiku. Nuwun inggih Koko Prabu, nuwun inggih Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati. Ing dinten samangke anggenipun Paduka Prapta. Anggenipun Prapta wonten ing Praja Ngamarta. Langkung-langkung kama wantun mebet tanpa paring namala menika sayektosipun badhe wonten wigatos punapa ndadosaken kagiyating penggalih kengrayi Ngamarta. Menapa ing dinten samangke Paduka Indrawati nggadahi araos ingkang duka dumateng ngrayi Ngamarta awit dosa kula dumateng Paduka ingkang kula sandhang sinaosa Paduka ngantos alitipun ngrasakaken duka dumateng ngrayi Paduka kula namung nglenggana kemawon Koko Prabu adalah Yayi mboten Yayi. Ing dinten samangipun Kakang Indrawati daya-daya tumuju dumateng ngarsanipun Yayi Samyaji. Ana nggih yektosipun mung kepengin sanget ngraketaken wujudipun kekadangan antawisipun pun Kakang Indrawati dumateng Paduka ing Ngamarta Yayi. Lan uga pun Kakang sawetara wis ora bisa hanyumurupi kaya ngapa didedeke yaiku Yayi Werkudara. Satria Gung Binathara gagah kang perkasa kaya mangkono. Ndak waspadake uga Yayi Werkudara. Aja kendho tekadmu ya Yayi. Iya. Sipating jiwa satriya ora bakal kendho ing laku. Luwih-luwih rina lan wengi nganti pungkasane senadyan nganti temekaning pati jiwa satriya iku tegese kang kasebut mati kang utama utawa mati kang sampurna. Mangkono? Iya. Yayi. Awit pun Kakang paring daya-daya sampun pun Kakang kejarak. Datang paring nawa dhumateng Paduka inggih yektosipun. Namung kepingin hangawuningane kados pundhangenipun Yayi Prabu ngasta pusarane Praja Indrawati ing Ngamarta ngantos hamomong para kawula ing Ngamarta saengga ngantos ing dinten samangke Yayi. Nuwun inggih Koko Prabu sampun agengipun raos kula saengga ing dinten samangke sampun hangemong para kawula ing Ngamarta. Mila Koko Prabu ing Dwarawati awit kengarai ing dinten samangke prasaja kemawon yaktosipun kengrayi ing Ngamarta hanamung menggalihaken ndadosaken arongeh petetenging wonten penggalih nggih menika wonten penggalih Rayi Paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Yayi Samyaji. Yayi Samyaji menika nembe nggadahi pepeteng punapa Yayi enggal swami paring pirsa dhumateng Raka ing Dwarawati Yayi. Koko Prabu. Awit ndadosaken negara ora peteng ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Para putra Pandhawa sampun boten dipun hangembani
Yanggih menika Kakang Ismaya utawi Kakang Semar Badranaya lan malihipun awit mintaripun Kakang Ismaya ing dinten samangke mboten paring nawala para kawula Nayaka Praja Ngamarta sedaya mboten hangawu ningani anggih sak linggaring Kakang Nayantaka nilaraken saking Praja Ngamarta Koko Prabu ing menika kadosa pundi sedaya lelampahan kula baraken dhateng Pudu Koko Prabu ing Dwarawati supados semangke syukur bake alit ngantos agengipun Kakang Nayantaka saged cemondhok malih lan malih saged hangembani dhumateng para brayat Pandhawa ing tundhonipun olah dadosaken tentreming jiwa penggalipun rayi Ngamarta Koko Prabu lho nggih Yayi kula suwun ampun kuwatos menapa dipun rasaken salebeting penggalih Paduka Yayi sejatosipun Kakang sampun karaos bilih ing ari kalenggan samange Praja Ngamarta katemben nampi pepeten nampi pageblog kon kados pekaten hawit sepatenipun Kakang ing Dwarawati menika saged hangawu ningani menika mboten ngagem wujuding netra mboten tegespun Kakang menika humuk menika mboten ning yektosipun anggenipun hangawu ningani menika cekapipun wonten saklebeting penggalih utawi batin wewanganan kang sejati Yayi nggih Koko Prabu menawi pekaten kula hanamung lenggono dawuh Paduka Koko Prabu Yayi uga Yayi Werkudara wah celiteng tresna kakangku yektine kaya mangkono lelakone Praja Ngamarta sapungkure Kakang Ismaya wis ora bisa ngembong para kadang Pandhawa lelakon kang datan kayana wis bakal tumiba dhewe-dhewe crita Kresna kakangku iku sabab apa sing luput Kakang Ismaya apa sing dimong para Pandhawa Muradyagi enggal matur marang Werkudara tumrap kepiye bisa maluyake lelakon iki mono crita Kresna kakangku Yayi yektine tumrapipun Kakang ing Dwarawati kabeh mono sipate manungsa iku darbe luput darbe dosa Yayi nanging sapa sing bakal nampa pacoban nampa wujude pacoban kang maneka warna bebasane rina lan wengi tan ana pedhote iku tansah kudu ditampa kanthi lila legawaning rasa Yayi aja pisan-pisan hangersa ing batin marang sepadaning urip iku ora kena. Mongko titah urip ing arca padha iku mono wis ginaris dening Hyang Murping dadi utawa Murping jagat. Mula sejatine manungsa urip ing alam donya iki mono namung nenggono dawuh utawa mesti dawuh anut laku parentah kang utama nganti temekat ing jroning pati manungsa. Murdyagi mengakno kanthi penggalihmu ya Werkudara jejering titah kang mapan ing Arcapada iku tansah kudu bisa darbe gegambaran laku kang utama tumrape marang yaiku kawula kang membutuhake laku kang becik Yayi iya gunane apa Werkudara urip yen ora bisa paring gegambaran marang sapa wae luwih becik mati mula sradanta kaya mangkene Werkudara tansah njejegake laku kang utama jeneng Kresna kakangku ora ana gegambaran yen to sipate Werkudara darbe laku kang ora utama paedahe apa Muradyagi gagasana apa ora kelingan untuk lelakon
Dewa Ruci nganti temekan Bima Suci ya mung sejatine Warakudara kepengin antuk jati dirine para manem pemarem marang jiwa ragaku dhewe jebul wong urip iku mung yen dipetong kanthi ganep jlitheng resa kakangku iku yaktriya mung bebaya gedhe kang hangrekut sak kanan karengi jiwa ning dhewe-dhewe mula sing diarani yaiku wujuding sifat papat iku mau mengkuwerdi dhewe-dhewe tur wernane ya uga dhewe-dhewe abang kuning putih lawan ireng ya mung kari menungsane sing anut sing endi sing bakal bisa milahake wujuding nepsu iku mau ya Werkudara ya ndak kira Yayi wis ora usah dadak akeh-akeh matur marang pun Kakang Indrawati sebab si adikku mono srajanto kapernah muda kelawan pun Kakang Indrawati nanging kawruhe iku tanulu isih dhuwur kawruhe si Adi iya ya Yayi ya mung kaya iku gegambarane urip sapa sing bisa nerusake laku kang utama kaya to Yayi Werkudara bakal antuk kamulyaning urip nganti temangane pungkase urip ya Yayi. Iya. Yen kaya pangku ya mung mestupi dawuh. Wonten sompok lampe sireng ugi sami godhang Koko Prabu Mila. Sejatosipun Kakang Nayantaka punika kala wau anggoning hanglinggaraken saking palenggahan menika sababipun punapa dosa kula lepat kula dhumateng Kakang Nayantaka. Yayi sami aji ampun ndarbeni araos ingkang panyokra bawa Yayi. Menika kirang prayogi mugi tumrapipun Kakang awit putuka Yayi Prabu punika sipating Narendra ampun gadhahi wujudipun panyokra bawa. Mindak asuring perbawanipun Paduka Yayi Prabu. Mekaten Koko nulinggih. Menawi pekaten lalampaning ngrek lenggan samangke. Kula suwun Koko Prabu Indrawati kepareng-paring pitulung. Kepareng anderek ngopati linggaripun Kakang Nayantaka Koko Prabu Indrawati. Nulinggih Yayi. Yayi sami ajampun kuantos Yayi. Lan malihipun menapa Yayi sami aji dereng kaprungu saking ombyak ing swasana saking Mbok Bakuli Senambiwara. Ing rekengan samangke badhe wonten wujuding Surya kembar. Yayi menawi sampun kasembatan Kakang Nayantaka kang sekawit kang disedya. Ategesipun Surya kembar menika kados pundi? Awit wujudipun kahyangan jonggring salaka punika kala wau sampun cetha trawarta sampun wonten awit kang ketemben kewala saking manca praja sami ngabaraken yen kalunggan punika Kakang Nayantaka badhe mangun kahyangan malih. Waduh Koko Prabu. Menapa Kakang Nayantaka mboten narimah awit anggenipun rinten dalu namung nderekaken lampahipun para Pandhawa. Kula raosaken ing atase dados Narendra kirang mersudi pigatekaken dhateng Kakang Nayantaka. Sedaya kirang maranani menapa dipun sedhiyanken nggih menika Kakang Nayantaka. Mila Koko Prabu menawi mekaten Kakang Nayantaka badhe mangun kahyangan. Menapa langkung prayogine kemawon kang rayi Paduka ing Ngamarta miwah Paduka ing Indrawati kepareng daya-daya hamrepeki Kakang Nayantaka supados kersanipun dipun pengmutaken. Munggahipun kula menika Kakang Nayantaka kirang prayogi menawi alit agengipun ngantos mujudaken wujuding mangun kahyangan.
Yayi menawi si Yayi sami aji penganten pun kakang namung nderek elong-elong anggenipun sami daya-daya kang tinuju diparingaken Yanaka benjang prapa Yayi semonggo mrewkaten hamiwiti dinten samangke Koko Prabu nggih Yayi Prabu Arjuna adikku di wonten dawuh Koko Prabu wangune wis kaya ora ana paring dawuh maneh tumrapipun kakang marang Syadi ewedene Kanjeng Sunan ing Dwarawati iki dina enggal buparna kang padha ngantung seba Yayi Arjuna nonton sedika dawuh Koko Prabu lahing kono ta wau sang nata ing ngamarta dijeluk Prabu Puntadewa ing mangke kondur hangedhaton yen Cinandra panyayah kabayang-bayang kare candrane lahing kono ta wau Mo Prabu Puntadewa wasa kundur hangedhaton kadharaken kengraka ing Ndarawati Mo Prabu Sri Bathara Kresna sineged gantya undur siteng kawi wonten
Pertapan dandang mangure yen Cinandra panyayah eling-eling candrane. Srananing wong yen roh anenggih menika pucaking Aldaka Himalaya. Wonten teja angenguwung menika sanes tejaning Pandhita Tapa yekti menika sasana sranane para dewa. Jagat wetan ranyang-ranyang jagat kulon maya-maya ana cahya kadya ing damar nanging sonare hanalae dudu soroting Surya Candra Ndaru kelawan Kartika. Tuhu menika kaprabawa dening gumelaring Kayiwangan Suralaya inggih sinebat Kahyangan Angundarangantir Bawana. Paku jamur kataliwarna inggih wastra. Anenggih Kayiwangan ujung giri kelasa ya jungring saloka. Ana padhang dudu padhanging rina, ana peteng dudu petenging wengi. Pegating peningal kapantong nguruping cahya angenguwung. Pating galebyar, pating meluncur lir kilat sisiring langit. Menika rerengan tuwin pasren ing kadewatan ingkang hanguni piniji saking sesotya. Kayu sela mawa teja nulya kasendal mayang kinaraya hanjagepir renggan ing Suralaya. Dinon bale araras marecu kundra winangun
Candhi Tinundra talundhange Girigara saka Guru Kayong kang mawa teja. Ompak geng sela kaneteka jerambah tinalasah akik lidepur naratas praping tinudhangan wujuding lir Candhi. Tepining genaris runtut lan urut kinapit salaka menur pramila katingal sumorot amangku Prabawa. Sang Rati datang kendhat kinarya pratandha muhung sekar kastuba ingkang tinuju wonten luhuring beji. Kalamun sekar samya mekar tandha wanci rahina, lamun sekar samya kudhup yekti pratandha ing wanci ratri. Lasinten ta ingkang dadya pangunjing Kahyangan Saralaya. Wisik Sang Hyang Guru. Ya manik maya Hyang Jagat Karana ya Jagat Nata, Hyang Jagat Girinata ya Hyang Jagat Pratingkah. Ya Jagat Nilakanda, Hyang Hestiwati, ya Hyang Lengin inggih Hyang Pramesti, Randawanda Samba Hyang Caturbuja ya Aditya Nirmala. Taksih wonten ingkang dereng kasebat inggih Hyang Birawa, Dewa Raja, Dewa Wesa, Hyang Mahadewa, ya Buddha Isyaka, ya Pasupati, ya Pasuprabu, Hyang Prawata, ya Hyang Rudra, Dewa Siwa, Siwah Buddha inggih wisik Hyang Wisesa. Hangratoni sangsaya Dewa Widara Widari Apsara Apsari. Wewah hangratoni jagat trilaka nuju Ari Resmati Hyang Guru miyos tinangkil wonten madyaning bali Aranas Marcukundra. Lenggah dampar sira kandha warung binangun. Sesama lembun handini. Deni Rosini woko kayap para apsari. Kang samya hangampil upacara kadewatan inggih kayu klepu Dewa Daru. Gedhang Mas Pupus Sindhe Depok swasa sekar mayang kang sarwi rukmi. Lenggahira Hyang Girinata kadhep tetuwaning Kahyangan inggih jawata saking suduk pangudalu-dalu sik Hyang Naroda. Ya Naradadi Hyang Kaneka Putra, ya Kaneka Sabda Resi Kanwa Kabudha, ya Dewa Resi, ya Wate Gresi, ya Resi Anggana. Kesambet Piswanira Jawata anenggih Bathara Yama Depati tangkantun keng garwaning nggih Sang Dewi Permuni mangkono panglutaning Wardaya.
kayuwangan jumring saloko Yap langgendeng kalayurak harapan damun cara Tinon lerek kekunan surem sorotetan padang hong Om amastuti sidam sekaring bawana langgeng mangko to mangko permuni Lus Rarja Praptanira permuni batu ninggih pukulun Rarja lamah kula warsanipun puduka pukulun mboten manggih halangan setunggal punapa pukulun iya ya permuni pukulun kula ngaturaken sembah bekti katur punika njuk dumateng puduka pukulun iya wis ulun tampa permuni muga ndadekake puji pangastanipun panjenenganipun ora liwat enggal tampanana puja pasuki marang ulun. Nggih pukul sampun kula tampi mugi ndadosaken bumpung penggalih. Pun garwa paduka pukulun. Kakang Naroda. Kakang Kaneka putra ingkang katemben prapta ngaturaken panakrami kunjuk ngarsanipun paduka Kakang Kaneka putra. Nggih, Adi Guru. Sampun pun kula tampi mugi dadosaken bombonging kula wonten ing sudha pangudalan-udal. Datangipun kula ngaturaken puja masuki kunjuk ngarsanipun Adi Guru. Nggih, Kakang Naroda sampun kula tampi mugi dadosaken kawibawan wonten kayiwangan Jungring Salaka. Pukul kula ngaturaken panakrami kunjuk sanes padha paduka pukulun. Ya, wis ulun tampa muga ndadekake bungah marmane marang panjenengan ulun. Maradekake enggal tamprana puja basuki ku. Nggih, pukulun kula sampun tampi mugi dadosaken bambangipun kula. Mangke to mangke Kakang Naroda. Saderepun Kakang Naroda paring atur dhateng panjenengan ulun. Punika kula sregep sawetawis awit
Awit ing dinten kalenggan punika Dewi Permuni badhe wonten wigatos ketingalipun pekaten. Mila Kakang Narada kula suwun lerem sawetawis lenggah kanthi syukur naning penggalih paduka Kakang Kanika Putra. Nuwun inggih Adi Guru kula namung nglenggono kemawon. Manggota Permuni dene ngadhep marang panjenengan ulun nyek ini bakal ana wigati apa Permuni. Nuwun inggih pukulun. Walah menapa pukulun kula matur sanget bilih paduka punika namung sesembahan kula ing rintetan dalu wonten pedhote pukulun. Awit dinten punika pukulun kula sampun nampi wujudipun para nayaka praja sedahanipun para manca inggih bilih ing dinten samangke badhe wonten ingkang badhe ngembari palengganipun paduka. Sapa Permuni kang bakal ngembari marang palenggan ulun? Mara diakenggal matur kanthi prasaja Permuni. Nuwun inggih pukulun. Bupah kula sinambi wara sami ngabaraken teta bilih samangke. Kakang Nayantaka Kakang Semar ing dinten samangke badhe mujudaken mangun kayangan sinuwun menika kados pundi? Hong mangartono sidam sekaring bawon langgeng. Manggota Permuni. Yen to pancen nyata-nyata Kakang Nayantaka bakal mangun wujuding kayangan. Ateges sejatine bakal netepi laku kang tanu utama. Mula kang saka iku panjenengan ulun uga ora bakal nrimake Kakang Narada. Mila laman kados kala wau prayogenipun menggah penggalih paduka kados pundi Kakang Narada? Napa langkung prayogi Kakang Nayantaka kersanipun dipun haprapeki menawi boten saged dipun emotaken luwih-luwih alit ngantos agengipun prayogenipun dipun pejahi kemawon kados pundi? Mangke rumiyin Adi Guru, mangke rumiyin. Ampun keseluruhing lampah ndika Adi Guru. Pun. Ampun darebe niwujudipun watak Panyakraba Adi Guru mila. Pun. Sakala mangsa senasa aturipun menika garwa paduka pun Permuni. Menika dereng katenan menawi cetha trawaca lan botenipun boten ndadosaken saestu lho Adi Guru. Pun ampun pitados demenang Permuni. Permuni wonten pilang dawuh. Apa pancen nyata yen to Kakang Nayantaka bakal mangun kayangan? Nuwun nggih. Sing matur sing batos kula bilih ing arep kalenggan punika kula goroh prateng lampus pejah kula kemawon pukulun. Kakang Narada sampun hak ngatung mireng piyambak aturipun Permuni. Mila Kakang Narada dinten samangke kersanipun si Permuni kepareng mandhap wonten ing Arcapada kersanipun saged ngawruhi sejatosipun lampahipun Kakang Nayantaka. Paripekaten kersa paduka Adi Guru kapareng kampiyan namung lenggono kemawon Adi Guru sawawi kula dharaken Kakang Narada.
Kadang muaran den becik besok hamendemo baris baris sing prayekno mengko prajurit iki dina bakal sempi jibatak numpuake ya prajurit Temenggung Jaya merca lan uga Jaya Temenggung panigas pati lan panigas nyawa wonten dawuh mula kang soho iku wis padha lumpuk ndak dawuh iki dina kudu bisa saguh bisa mujudake apa sing ndak karepake hormate murudiake cilik gedene bisa numpen Kakang Nayantaka. Cilik gedene bisa numpes patine Kakang Nayantaka bakal antuk mulyane marang Siniwun wing pukulun ingkang asta kayuhan jungring salaka. Sebab apa ing kalunggane iki bakal ngembari, bakal mujudake mangun kahyangan. Padahal pekaten kersanipun putuku kados pundi Sang Brari. Ayo gage. Prajurit sagelar papan padha ntapke budalake Kang Prawadya Bala. Aja nganti lu sing kongsi keri. Mila wonten dawuh. Prajurit iki mono ayo padha dibubarake. Budalake aja nganti kongsi keri. Nggih. Budalipun ngagem menapa? Rasa gago angel-angel. Nganggo jamu-jamu lho ngestaken dawuh Sinuwun.
Yo. Ayo maju, ayo. Katangmu aran ten becik besok amendem pare pares sang prayetno wong wengro Pandhawa brayating Pandhawa trah putra Pandhawa lima mbegegek ugek sak dulita melae tolae Gus Ndara kula sedayanipun Ndara Kathok Ndara Antarja miwah Ndara kula secaki Gus. Dinten samangke kula suwun wonten sampok kula pun kareng kademel dipun paduka reksa nggih Gus kanthi kersanipun ayem tentrem mboten wonten ingkang ganggu gawe. Saklebeting pekarangan ing Klampe Sireng Gus. Iya wis Semar. Yen kaya panggono ana mung lenggono apa ing dadi dawuhe Kakang Nayantaka. Nggih Gus. Dinten samangke kula Semar Badraya badhe nelaraken sawetawis saking Madyapada ing mangke badhe ngenekaken nggih menika wujudipun mangun kayangan. Ngeningaken cipta pun Sondriya tumraping jiwa raga kula Gus Ndara kula sedayanipun inggih Ndara Kathok Ndara Antarja miwah Ndara Secaki Gus. Nggih prekaten kula pun secaki namung lenggana dawuh paduka Kakang Nayantaka badhe kula reksa kanthi raharja nggih Gus. Mugi mangke lebda ing karya lampah ndika Gus Ndara kula Gus. Lelampahan mereka kula barengaken dhumateng paduka sinten ing mangke badhe damel karang abang Prabhawa sapa duka Gus sing saged mapati segare lelampahan Gus.
pengarane ngacurit kong maguru kongsa wong kong maguru kongsa tetekatyo butulo ora pandriting turangga esti wah wadah titah ora pangkling iki wangune bocah saka Sentana Praja kowe dasar kapura itu iya wah menungsane mung sekilan yen disawang ora genep sekilan suarane kaya gluduk sapa sing dadaranmu bringsose dawa mung sak kelur jisih araine semu-semu sur mabang murdiake ngaku aja ganggu gawe pusing dadi karep ingsun jaya panigas nyawa ya ingsun iki takon karawan ingsun iya yen to dapurmu Temenggung jaya panigas nyawa yo apakake Temenggung jiwa Sentana Praja tanah liya yaiku Raden Setyaki ya Raden Singomulang Jaya ya Singomulang Jaya kowe keparat iki dinaja kanggo gawe dalan Batangga liwat tuduhna margane utawa papan dununge yaiku Kang Nama Kakang Nayantaka kamangka iki dina bakal ngembari palunggane marang Sinuwun kang mapana ning Kahiwangan Jungring Saloka Maradhake sumingkira ning ngarepmu ora kena deman lakon dadi apa kowe wani nantang perkara kelawan ingsun apa sing tawedeni saiki wani apa meneh besok ya edan kowe bocah isih timur durung ilang pupuk lempuyangmu Setyaki ana paran Maradhake aja kaken bubangal kowe ayo besok nyembadani Ngopati Kakang Nayantaka lamun toh cilik gedhe bisa langkai bangine Raden Setyaki lakon kasembatan sediamu waduh sumbarmu kaya to gluduk kowe ora kelakon sumber kelakon tebak dadamu kelakon merontoki gamu kowe Setyaki parat hati-hati awas sikar prapat wae
aja lakane ati. Hut! Jebol wadukmu. Hut! Yo, ambruk. Cikal. Hut! Romangsamu malah kaya undur-undur wis. Ya maju ya mundur.
rekno pangendamu tebak dadamu mampu kelakon brodole ususmu yo dodo di dodo kelakon brodol ususmu kelakon bakal mlebu nang lawangan neraka jahanam. Buat dadamu. Wah. Ayo maju. Ayo maju legane atiku. Ora bangkling maju legane atiku kelakon brodole ususku parat.
Ayo maju lakon brodol ususmu parat kowe. Medon. Ora gelem mundur. Ora mundur maprung nyawamu. Hoi. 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 Bahaya. Hoi. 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 Aduh. Aduh. Obat. Anggone padha maju ing Bandayuda ora ana sing gawe hubungan. Engko dadi mungsun bakal dadi buta gedhe bakal ilang nyawamu obat. Pandhawa tata kati wisaya Indraksa Sara Maruta pawana bana margana wanja karepmu dhewe kowe salah. Ayo yen to pancen maju yuda katokno budimu. Ayo dodo yo dodo di dodo. Jonggo di wujuding jonggo. Ayo kelakon ora semungkir kelakon tak untal malang dadi apa wae. Ora menungsane. Ayo medha.
Saya. Oh, hilang. Ayo, Bang Joy. Sapa? Aku kanca. Mundur. Hei! Hei! Ya! Hui! Hei! Hui ya! Hei! Hui ya! Hei! Ah, hui ya! Oh! Yaksa guru kang giri-giri kanyolir prapoto abang kawula agar ayo ragun dadi apa ayo yen tomu maju ora krasa tak imbane kaya to kewan sing ora darep bidaya bakal tak wenehi wujud ing pengabaran padha kendang mbuh dadi muparat. Miat langening kain magrapan amun syarat bena neraka konang kayune prasa jati